Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Tiga Darah Official ini. Ini setelah sekian lama ndak enak acara, kawet poso ae. Iki baru Akhirnya oleh dino malam minggu kosong. Enak jadwal kosong iki. Sakjane dadi apa lho kok kemluwinti dadak golek jadwal kosong. Mbuh engko nang ndi jadwale iki lek ngopi. Iki karo nyentakne jajan bodo. Rantai entek padahal wis bulane Sawal wis mentek jajane panggah rantai entek. Ambil posisi masing-masing. Bapake iki sik makarya. Bapake sik makarya iki mbok-mboke bodho arep budal ngopi. Mesti iki. Bapak nyapa? Ngopi sembarang lah. Nang ndi? Mubang-mubang. Ah, saloe sik macak ngene jane. Delon. Yo. Kayak piye? Delon ora adus tok medaan ngene iki lho maksude iki. Nggih. Coba tergantung. Jan. Hanya Kak. Yo. Dadah. Munyan-munyan. Lah kae bojone makarya kae. Jelokan iki. Kangen ngopi iki bodokan. Mbuh iki sik tujuane sik bingung. Suwung nang omah bodokan. Paran timbangane turu. Lah. Malam minggu ape mungker. Ya adalah. Mendem hatine. Sampai kayak keretane. Kalau Jun, ndak naik kereta Jun. Belet tenan lho Sampai Enggar Saliro. Bongkar muatan Tekonggon. Mulai dewe-dewe sandale. Mlebu dhisik, Pak Sela rong buka. Numpak apa? Kereta apa numpak selung? Kayu anu bakar kan liwat Gondang. Oh, ya. Sesuk bareng wis diacarakne lek sepedaan. Nikmati saja dulu ini. Oh, wejo. Itu namanya Malam minggu. Pengunjungnya kayak ngono. Full. Naik dinosaurus. Jale wedi ora? Adik Sa. Ora sah dionekne lho. Suarane ora sah dionekne. Wedi kok. Omong kono, takok kono. Bismillah. Dadah. Bocah wedi apa ora? Hei. Wah, dadah. Ndak wedi bocahe. Saya diingetne. iki ndak ngomong. Nang di bocah kan nang anu to. Piye piye?
Lek nuwun tani ket muang Mbak jerake. Masih. Lah ya senana genten Pak Sela. Moro-moro nyeneni. Wes, gendang dimam. Belajar mangan pedes iki lodone. Main-main kae sampai wis arep entek lho. Iki sego pecel. Iki ontesin ya sego pecel. Wah, lodo. Ya Allah. Tole, lah aku mau kaya apa kuwi? Oh. Layak. Wah. Enggak mau. Enggak mau, Mam. Ya wes, enggak apa-apa. Wes jenakne ada warung iki. Mumpung cetok warung. Lah iya. Warek engko karek turu. Lah iya mumpung cetok warung diwareki. Spesial for you. Mungkin anak acara tak info, Mbak. Nggih. Sepeda. Lah nggih, mengke tapi tak tekok nyang napa mboten Selasa. Mergane biasane Jumat. Nyange. Lah nggih. Mengke tak tekok benjing tak info. Sesuk iki Senin kok ya. Oh iya ya. Biasanya. Apa? Bonekane anu. Di roweget kayak ngoten lho Pak Sela. Mbak, suwun. Nggih, nggih. Bareng Bu. Lagi dihimpet Pajero ki piye iki? Lah dhewe ya Pajero. Lah iya. Coba lek kono enak adem kene panas nyoba jero. Alhamdulillah. Wes to. Wes, Senane adin, Mang. wes Pak An. Awas, awas, Be. Ndak ngantuk ya. Be, kan kono sik. Masane kok mulih kaya ngelak. Nang adoh omah kok. Ambil posisi masing-masing nih. Yuk. Ulik ngasean. Ya, iwah. Jaluk kurang. Wes, warak. Arek turan. Heeh. Arek ngantuke iki. Semangat ya. Alhamdulillah. Mangan sope. Pak, ano polisi. Genten Pak Polisi minggu ngarep. Sok minggu anu Oh, sok minggu napa? Ya sadurunge minggu. Aku kami ini kok. Kami ini kok. Kami ini. Memang Oh. boleh wedhus kok. Wes warek kabeh iki mang. Heeh. Malam minggu ataan dadi rewejo. Ngantuk terus ini karet merem. Wis bodho mangan. Warek karek ngantuke sesuk bendak bangkong. Ya. Nanti anu. Saung. Yo. Wis dijahit ning ngono atau mandar wae. Soale iki jam Iki saung iki. Saung. Ya kuwi mangkat nek mlebu bumi. Ngeter ning ngono. Mobilmu karo nak aku penak ndi? Jati apik tak aku ya. Ya. Hah? Lah, piye yo?
Mas Amas. Bongkar muatan. Gek mapan turu, sesok bendak bangkong. Mandeno wis wareg. Wes. Sampai sini dulu vlog hari ini. Wassalamualaikum. Ya. Warahmatullahi wabarakatuh.